bengi. Ya wis oleh 39 dina kan ape 40 mung kurang sedina. Jan ora mung sedina tok malah kurang setengah hari iki. Kurang setengah hari ya. Eh lagi moga-moga nawangsit sekang dewa ndara gadhep kaca dadi ratu nang kayangan. Syukur Kang Bawa. Bulane ditunggoni karo ramane. Iya iya. Wis kesuwen dhewek nunggoni kan bosan mulane siki seneng-seneng sedelak. Eres. Eh lah mangayu bagyo karo hajate Bapak Darman duit Ibu Yuni. Nggih. Sing seniki kagungan sedia ya kowe kitanan kantong bener. Panjenengane Bapak Darman kalau Ibu Yuni kuwi duweni hajat kitanan ya. Dasare pemilik toko besi paling gede jenengane Pandu Putra. Pandu Putra. Jan luar biasa. Suatu kehormatan yang luar biasa. Matur nuwun panjenenganipun Bapak Darman sak keluarga. Nggih. Ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca Candra Birawa saking Banyumas. Wonten salah luput tembung kula, kelakuan kula ingkang sengaja mboten sengaja nggih sedaya nyuwun pangapunten. Ugi kula matur nuwun dumateng Bapak Lurah saandhanipun. Dening warga masyarakat mriki ugi seniman-seniwati wonten ing wilayah Kecamatan Gumelar Banyumas mriki nggih ngaturaken wilujeng dalu sesepuh pinisepuh nggih ngaturaken berkah pangestu mugi-mugi kula mboten wonten alangan jaren. Datan kantun dumateng para penggemar Candra Birawa saking pundi kemawon ingkang rawuh dalu samangke. Ugi kula ngaturaken wilujeng dalu sugeng wungon sugeng lenggan sugeng layang-layang matur nuwun dipun berkahi ya Tong. Eh jan senenge keliwat to kok. Senenge wong keturutan. Angger keturutan ki butuh apa-apa kecukupan. Sandang pangan ora kurang awak paras golek duit. Heeh. Bulane siki tek ngaso sedila dalange mengko bar goro-goro bacut mayangan meneh ramene sralu-lalu olahraga pagi. Ya. Bulane siki kula nyuwun sewu tek lenggeran mawon. Banyumasan Jagang Bawon. Banyumasan. Heh, lah pancen wis dioling mau kok. Ora ketang sepira-pira kuduana lenggeran. Beres. Kira-kira apa bendrong gulon yang bendrong gulon bendrong gulon yang ajal kaya ngapa sawitri karo widek kon yang budhawe. Iya. Bendrong gulon. Mengko ting-tingane sing mandan cetak. Ugarane sing cetak nyontek ngasel jelak. Beres. Ajal kaya ngapa bendrong gulon yang ini. Oh. Iya. Ana maning modele wong modele wong kedana kerta ana maning modele wong modele wong batik kraja ana maning modele wong modele wong dukuh bringkeng pak waluyo. Gunung-gunung digawe sama pengen meru, pengen meru sawah-sawah. Polat-polat
sisi kula pas sisi kita. Bergairah disukai oleh masyarakat. Ora derek-derek wis kebukti tekamare ngana-ngana
Harap dijajah dalang Solo dalang juga ya Banyumas nomor siji baik. Ya iya. Nek kending Banyumasan rasanya semringa Mas Balor. Oh temenan Pak Di. Nggih. Turut dasare kaper bawan karo sinanggap. Nah, panjenengane Bapak Darman nggih piyai ini. Alah ora umum kepenak. Nggih Mas Petruk. Wah, ingkang nitani ingkang putra napa nggih? Nggih. Wah, moga-moga putra ingkang lebih dipun nitani enggal mantun. Amin. Saged ngrasaken ing kene pun mados ilmu wonten ing bangku sekolahan. Leres, leres, leres. Nggih. Jan kula sing wengi iki ya melu bunga. Bungae kenang apa, Cok? Bungae esuk-esuk bojone yang tayang nempun. Tayang liwet melu keseleberan rezeki. Leres. Pak Darman dalun iki carane pas ngentasaken kemiskinan. Kemiskinan. Nggih ngentasaken kemiskinan kelas penayagan-penayagan diwehi rezeki. Iya. Nggih. Kenanggo sangu puasa, Cok. Nggih, sangu puasa. Nah. Kalau kau jadurungan di puasa bis telas. Wah, nggih. Wong isiki senajan loyo tegawe gairah. Oh iya bener. Iya iya kutulah. Jane awake ora karu-karuan. Ora karu-karuan. Maning kula wingi bar mriyang. Mlebung rumah sakit. Sampean. Kula diperiksa kali dokter wadon. Sampean. Nggih. Dokter niku teng kula Sanjang Pak Tarjo suntik mawon nggih. Iya. Lah kula nggih jawab kira-kira domek ke jarume gede apa alit bu iku kali jarume kulang ageng pundi kok dokternya ngomong tengkula ngomong berime ya gede jarume Pak Tarjo wong anu dokternya kan ngerti kulang di mantri iya kulo mantri kewan mung frustasi jadi mengundurkan diri sampean gara-gara ne anu arep nyuntik ditakoni nang domek iya lah wong nyong alun napa undangan nyuntik kewan nyuntik kasu lainnya ditakoni nang dowe ajeng pundi Pak Mantri kewan nih gue ya aku lagi semaur arep nyuntik asu padu nyung karo dowe asu dowe ya iya asu dowe atuh gotu kula mriki kali bojone Mas Bawor Mas Gareng ya bojone ganti maning apa ora nun bojone ganti maning niku anu bojo ora ketimaha lha isane kula kan waune dadi juragan wedhus iya tuku wedhus maring ramane bojoku regane 450.000 iya lah duitku anu 500 dongane jujur 50 heeh lah nang ramane bojoku ora dijujuli digawani cempe jarku cempe temenan kali-kalinya cempe bocah. Jadi hitung-hitung nyung bocor gak saya ketemu. Oh. Jadi itu ada kayak oli cempe gitu ya. Oli cempe. Gak kayak gue, gue tuh nih cempe nih gue melu gila gue gak kayak gue. Lagi orang gila bong anu. Hilang saran ya kedengannya gue jalan kayak apa cempe nih. Gue bocor kayak tujuh. Terus. Mas saya aja tiru-tiru mamas. Kie bojomu, Cok. Nun? Kie bojone apa? Lah jane nang geran luwala sing getani tak kedol ora ketang selawe-lawe ibu. Iya teles ngomong. Ya ora. Wong ki nang wong disawakan kana kan ya kaya tegesan 76 bojoku. Apa ki wong ya? Duh, aduh. Bener. Ngapa? Ngapa-ngapa nyong bojomu apa udu? Iya bojo jane manggo payu tegedol. Lah dadakan didol nyong ora dadak didol ora karo kowe iki nyong ora apa-apa. Ngapane bojo? Nyong bojo karo sapa iki jenengane Tarjo. Ulie apa jajal? Hah? Ulie apa? Dan nyong juragan. Juragan. Lah juragan kewan, ana sapi, ana wedhus, ana ayam. Juragan kewan Rika? Iya. Oh mulane sing miki dundang. Kepriwe? Apa miki nyuntik kewan asu ini? Iya, wong mantri asu. Oh mantri asu? Iya. Ada cokan kaya gue Kang Tarjo. Apa? Nyong kan bojone Rika. Hah? Nyong bojone Rika mbok. Tapi nyong anggar izin anggar melaku-melaku karo kowe kok. Lah kenang apa sih Cok? Anggar melaku kali bojone kulan darani nyangking tremos. Nyangking tremos? Dia anggar ngomong. Ya lah.
Kayak wong wadon nggir ngemek wong lanang kuwi ana batese. Ana batese, ana batese keprimen. Ana batese tindak nggir wong lanang bener, wong lanang mbek kaya Rika. Jabane kaya Bapak Darman kaya kena dihormati. Nah, bener. Kena di ya. Kena di apa jenengane diajeni. Lah Rika diajeni apane dua apa ora? Wong Rika rencang. Rencang siapa? Kere dikencang. Ish. Apa ya, kowe iya. Kowe wawu karo Pak Darman? Sapa? Oh, urung ngerti gue. Ih. Pak Darman? Iya. Sing duwe toko besi Pandu Putra? Iya. Belum tahu dia. Nah. Jar kowe wawu? Enyang ya ora mung wawu tok. Apa tahu ana carane maune tahu ana janji-janji apa? Ya ora janji. Ngapa sih? Ya ora janji ning ya wis tahu kayak gitu. Tahu ngapa kok kowe kepengin diparut nang Bu Yuni? Sapa? Kowe? Wong Bu Yuni karo nyombe apik banget. Apa iya tekan sebrek. Lho, dijejerna tuli darane Kakang Adi nyong karo Bu Yuni. Wah, karo Bu Yuni? Sapa? Mulane Pak Darman ki anger Bu Yuni lagi tindak nyawang nyong ge pada bayi nyawang bojone. Jobong bayi. Ya pada karo Bu Yuni yang digulai nyawang karo kaya sedotan. Orang percaya takon Pak Darman. Pak Darman kaya wis pokoknya biar nurung karo Bu Yuni. Pas pokoknya karo nyolah dan monyol. Loh gue temenan apa? Temenan ala yakin gelom busung sekelenteng gue orang ngelombok. Nah, gue temenan? Temenan biar dong aja si bujang Pak Darman. Tahu pacaran? Ya darani pacaran, ya orang. Tapi nyong itu kena karo Pak Darman. Lah, si bener. Tambahan gue belak. Yakin Mas Gareng, orang percaya jenengan ya takon ke darah sing nanggap iki. Jadi rombongan ini jenengan urung pada kenal. Jenengan urung kenal ke aku wis. Pokoknya lah kayak ngungguli solomet. Solomet. Karo Pak Darman gue. Ya iya. Bisa norak lakon karo Pak Darman margane kepriwe. Margane ya mung si Citok. Kepriwe. Biyen wong tuane Pak Darman bapak ibune cocok. Iya. Biyungku ramane nyong cocok kabeh. Iya. Tapi gena gue si Citok. Apa? Beda keyakinan. Duh. Akhirnya ya gena wong ora sidang na beda keyakinan. Kae Islam kue Kristen apa? Nyong Islam. Lihatnya beda keyakinan. Nah aku yakin karena orang. Oh, kere banget. Anu kue sing seneng kaya sing ora. Lah iya, lah kanger. Seneng karo nyong apa nyong? Anu darani pasti sing cili. Aduh kan, kawang aja ditol. Ini baratnya mesinnya, mesinnya pira, mesin bolu, apa 10, apa rolas gitu. Nah, mesin 6, mesin kopong. Aja berisik Mas Bima. Iya lah, Bima. Jangan gue karunya ketone sengit banget. Iya, Pak. Orang nang eno, orang nang bis. Bisa kayak gue. Kapan? Ya, wingi dong, nang Jakarta. Akhir nyong main itu gue ganjel bis lah lain. Siapa? Kok? Nyong? Iya, iya. Gue ganjel bis? Iya. Gue ganjel bisnya siapa? Lah, bis kasih gak apa membengi. Alah, rosa warna-warna hari kan aku seorang seneng ngomong baik. Lah nyong kan gila maring kowe. Lah gila nang apa? Lah mau mbuki kan leren nangkai mbok nanggon anu-anu kaya rumah makan. Iya nang Cirebon. Nang kono kamar mandine. Lah nyong gila maring kowe bolak-balik mlebu kamar mandi, bolak-balik mlebu kamar mandi. Kan orang ngerasa kena Rika wong lanang kepenak, muji janji tur. Orang nang toilet ora apa-apa lah nyong, apa kon janji war. Ya kudune nang toilet tembok. Ya kudu nang toilet tembok. Wong wadon ya, Blek. Wong wadon. Yeah. Kudu diati-ati, kudu diprimpen. Iya, yeah, iya. Yeah. Angger wong lanang ana wit gedang bae wis kena nguyu. Nang mburi bis ya kena nguyu. Ya yang anang-anang wong bis nang WC ya aku sepisan masa bolak-balik, bolak-balik, oh, bolak-balik. Ora percaya. Nyong pisane bolak-balik nyong tuli nguyu. Yeah. Iren bisa ngone Mas Kuku. Yeah. Nyong nguyu. Lah nguyu nyong bayar 2000. Iya. Yeah. Lah barang bayar 2000 karena sing jaga toilet ngomong Bu niki seniki Mbak Eki nyong bayar 1000 ya. Yeah. Seniki bayare 2000. Lah terus. Dadi nyong duite kan 5000. Iya. Yeah. Dadi jujul 3000. Hah? Tapi karena orang anak jujule. Lah terus. Lah jadi Bu mangapura ngene iki lah enggak jujule. Lah terus nganan jenengan nguyu mani nah, ya Bu. Akhirnya dia kan nguyu mani. Akhirnya 3000 nyong nguyu masuk metu cerek. Bu mani cerat. Dadine air ceret-ceret. Lah nyong selak ngenteni kowe pipis ora rampung-rampung nyong pipis nangiringan. Nangiringan? Lah iya. Ya nangiringan nanggon kae ya. Iya. Anu sing maan sing kabur ya. Iya. Ya iya mulane si Moni jare musik apa kok ndarani
jebule dikasih nguyuh. Iya. Mau di kebre pak. Mau nenek tang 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 tang. Apa sih tang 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 tang? Dari kamu juga nang dhuwur seng. Dah iya. Lah iya bulan nang nguyuh aja nang dhuwur seng. Nang lemah apa nang toilet. Iya iya. Nang dhuwur seng mani. Tang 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 tang. Masa aku nguyuh kaya kenal pet bobokan. Barang garis terakhir kotang. Terakhir maning tang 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 tang. Masa nahirah mana lah. Gue tuh liat dari kaki kumis karo Sumadi lah. Gue tang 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 tang. Ya iyalah buktinya. Apa kumis karo Sumadi ya anjok? Anjok mas babon. Boten gue lajarnya kerungo. Kang Tarjo melebur rumah sakit ke Primen. Kenaki kenang meriang. Walau nyong jamis. Tipes. Oh kenang tipe nyong maras banget bisa. Innalillahi. Innalillahi tapi mati-mati dulu. Loh, sing jangan innalillahi orang kudu mati. Iya, iya. Apa anak mati kudu innalillahi orang mesti kayak gue. Iya, iya. Langger nyong mati kuat tilih kapora kue al-tajia kapora. Taji, nyong? Iya. Sorry teman. Loh. Tajia kok pedus. Menungsa bepirang pinggang. Nyopo gandeng iki ku darah di bedus. Kapan ana panah bedus iki ketiketan? Nyong ya bebet aja Rika lah ngapa sih? Hari Rika mati nyong kon layat. Iya. Sorry ya. Layat sekali-kali layat lah. Lah ya ora nyong ora layat mo. Angger kowe mati tak layati. Maksudnya? Angger kowe mati, kowe ngesuk mati nyong gelem layat mari nggone kowe tak butel pralaen. Dibutel. Tak butel sing istimewa. Karo angger wong mati kan karo mori. Iya. Kuwi tak buntel karo klasa. Apa iki ujare buntelan apa sih batang apa? Angger ngomong cucuke ala. Ki nang kene seneng-seneng. Ngene Mbak ini kon ngadeg ya. Iya. Nang kene seneng-seneng. Iya. Nang dalem empak anu Darman kali Bu Yuni. Pak Darman ki wajan bagi-bagi rezeki temenan nggih. Temenan luar biasa. Luar biasa. Pokone gedene ora lumrah-lumrah. Pokone gedene pola anggere kurang wesi ki dilebokna ya kena. Ada rupane ireng iki kaya wesi. Iya. Nyong. Iya. Ya ora kaya wesi. Pak Darman karo Bu Yuni. Iya. Nanggap Mas Kuku miki ngendika nyong nanggap Mas Kuku angel banget ngenteni tanggal sing kosong. Dilalah tanggal 6 ki kosong si Cito. Iya, iya. Alhamdulillah kene wis rampung bubaran uli barang gawe dadi sing padha kesel men kon padha mriksani tanah. Gari menikmati gari min. Gari menikmati. Bulan ngarep biar nanggap maning. Pak Darman. Iya. Jelas Pak Darman ki saben taun ora mung saben taun anggaran apa ki mesti bagi-bagi rezeki. Oh, iya. Jelas maning duwe perusahaan dulang mas. Iya. Tapi ya aku orang melu ngeben bulan arep ngerengkainin apa. Tapi dalangnya siapa? Pak Kukuh maning, tapi kok ya orang melu? Dalangnya loro, iya. Sindane rolas, iya. Dagelannya Rika. Iya, tapi kok ya orang melu? Yang orang melu? Iya. Yang ngono udan gede. Udan gede. Wong kowe paling-paling telung dinamani be medodong kan lo bulan arep berarti ora melu. Rika dene kaya Gusti Allah ngarani nyong medodong. Iya iya. Mati rezeki tuh ning kana sing gaweno ora Rika. Apa ya? Cucuke Allah. Cucuke. Ene. Kowe mari ngene nyong kepengin kebul karo wong sing waras kok. Sedeng dalu Pak Tarjo. Kula, kula tanggane cipres sanes bojone niki tebelak niki. Nggih. Kula duda. Oh duda. Nggih, kula duda. Kadose gagah. Niki duda pinggiran niki. Duda pinggiran. Nggih Pak Tarjo. Nika nungine kula sanes bojo sanes. Oh sanes. Nggih mbok padane. Berarti nek kula cedhak ngeten mboten apa-apa nggih Pak Tarjo. Ngono, Mbak. Biasa. Mbak Eni. Dalem, Bu. Nek jenengan seneng karo Mas Tarjo, ora apa-apa tedol wis pokoke setukune. Karo saya jujul. Kaya entok. Wong nyong karo Tarjo bagi anu kecekel teles asline. Kecekel teles ya apa, Bu? Kecekel teles lho, Bu. Napa niku? Kebasah. Oh, kepaka basah kok kecekel teles. Mas Bima. Pripun? Mas Bima tahu matematika? Ya tahu dong, aku kan pinter. Satu tambah satu berapa? Dua. Ah, salah mas. Loh kok bisa? Iya, ya, harusnya tiga dong. Loh kok tiga? Satu Mas Bima, nah. Duanya aku, terus, yang tiga anak kita. Yeah. Apalah ngomong ya Mbak Ne? Apalah ngomong? Apalah ngomong? Lah ya. Alah! Loh, ya
Ya nggo padan men kaya kuwi. Lah ngendikane Bu Ciblek wong munggah panggung kan lambine beda ngejare. Bu, lah niki bintang tamu mboten kula budhalang. Lah budhalang ingkang pundi menika? Ingkang saking Pak Kukuh napa saking Mas? Lah ya kari karepe sing nganggur sing ngendi? Sing nganggur ramaku kae Bu kae, ramaku karo ramaku bae. Ramane. Tapi kira-kirane Bim, nggo badan nyongten ing bojo karo Ciblek kira-kira kowe dadi anake setuju apa ora? Oh, setuju Pak. Jelas. Kowe jenengane anak main. Oh, ya mesti. Setuju kudu dhuwur. Kon. Jelas. Nyong karo ramane jenengan ya setuju. Ya cocok banget kok. Ya nggo conto. Dalange Kukuh bojone Ciblek. Ya pokoknya mesti kuwi arek ngewi hadiah ya. Oh, sing kuwi hadiah nang pokoknya jadi esuk rika karo bapak nyong ijaban ya. Iya. Sore tak wei hadiah. Hadiah ya. Yakin ora kaya Mas Bima kanem banget. Anakku lanang, sayangku. Kepiye ibuku? Sayangku. Aku biyana. Kowe tak tresnani nganti atiku. Anakku lanang. Lah tetep hadiah ya, Bu. Iya apa? Hadiahnya pitung meter mori, kayu cendana, lengawangnya karo kijing, tak pendem sisan. Aduh. Ngapa? Cucuk ya lo bos. Mari kita kok. Mang terminal yuk. Hah? Terminal yuk. Tapi masuk kur ya? Ya terminal yuk rasa kur. Oh iya rasa kur ya. Ya iya. Kayak tap siun ya. Kayak ini tap siun. Rasa sepura. Ya. Senang aneh kok. Nge, Niki. Mbak ini klasikan sedilo. Sedilo. Terus. Raturin apa badi ireng manis ki saged. Terserah penjengan mawon kangge napa niku jami saya nyuga tos sepuh bini sepuh mumpung jamaya wene maene kan sing langgam-langgam. Ireng manis wong ngerti brak ireng gedeng. Apa riko ora geseng? Cipak putih kuwe lho. Putih. Putih ya putihnya karo riko lho riko angkat matane tok ae. Lah yo ora. Idola. Idola siapa? Ireng bodho ala. Apa ya? Tapi kan termasuk dia primadona. Primadona. Apa primadona. Itu? Gadis impian. Keh, kok nggak pasangan karo ini kayak ketonnya romantis. Iya, rokok mangan gratis. Iya, orang bayaran. Orang bayaran. Ayo Mbak Eni. Sih. Lagune napa terserah panjenengan. Kelak barengan kembawa nggih. Nggih. Bawa mangkat ora kok mencret. Bawa maksudnya kaya dibawani dibawani nganggo anu apa jengane bawa beduk lingsir bawa nggih Bu nggih arep ngono bawa ora lho jenengan niku dadi pelawak ampun jengkeran lho nggih nyun sewu Bu gen kula Pemalang mriku nggih wonten pelawak senengane jengkelan esuke setruk Bu masa nggih Bu nyong ora jengkelan ora kok lalu lengop ya pada nggone nyong ya anak bocah seneng dadi tukang keris ya dalam maning ya Bu ya tukang keris narto mangga Mbak ini mangga kirakku Niki namine bawan apa Mbak ini? Angenteni. Oh, angenteni. Ajumbake. Request saking Papa Harso menika. Oh. Mas Petro. Eh. Mangke sampune Mbak ini kula niki tembe ngertos lamun Ibu Yuni, Ibu iya. Darman niku wah jan pinter nyanyi. Wow. Mangga kon anu nyanyi ya, Mbak Jilek. Mangke. Nggih, siap-siap matur nuwun, arane berkahi. Kali berkahi, Mangga. Ya. Kayak gue, brak,
Sapa? Wata yang kebawa kaya mbak ini. Nyong bisa nesek kena wingi nang Jakarta bowo. Sewengi ping 10 kok. Bawa apa bu? Lah ya bawa apa bae. Bawa berkat. Nang mobil watu-watu bae bu Cip. Watu karo ngentut. Karena nyong anggur kena watu ya kan mesti metu. Ya. Minum kita memang rota suaranya apik. Sing pada mirengna bapak-bapak sing lenggah iya. Ngageme batik sing doyo ya, aja terkoordinir banget nggih batik ijo coklat batik, biru iya. Lah poke di sawang niku anggar batik jan poke teng mripat iku seger iya. Tapi anggar njelengang Tarjo jan sepet lah sapa nyong njeleng Rika lah ya ujarmu ngarep kae penonton sing ndeleng nyong ya jerek ketone ganteng banget iya. Ganteng nang kuburan ish oleh Rahwi Ahmad go. Ayo mbak Njih, Romo Sumadi bapakku me sugeng midhangetaken oh, Pak Agus Suki sugeng midhangetaken Agus Sampang mau mari ngene nunggang sepur. Rama Subati nunggang helikopter musuhnya nang Bandara Soekarno-Hatta ya. Kalau desa masa sajum barang nggih sajum marep agar oh njih Pak Ajun sajum nggih Nunni Tenni Ning lambangan lambat lambat Was Lakala Tindane mujud Endak bok kenil-kenil kayak gudukan jengkol kayak cenil, cenil Banyumas iya kayak cenil iya kalau ciwol rasaku menang rasa coklat iki mbak ini mbak kerungu njih menika bawa ayo asing nang kuping nggih niku jenengane ngenteni bawa ngenteni sebenarnya wonten langgame satu paket apa tapi itu? Garapan langgam ugi ngenteni oh nggih benjang sanes wedal nggih kula dereng damel nute mangke nggih mangke ngentosi Mas Harjo purun damel nut siap menika lunem lunem tak tak tumpang langgame menika angan teni timbuling sisir
Oh ya kowe engko ngemben bae lah. Gue enggak ngeben. Ngeteni Mas Harso kon ngarang. Okay. Sekitar Mas Harso lagi caranya mempelajari fokus. Mempelajari fokus yeah. Pelawak. Arek nyalon salek. Napa wonten sing milih niku? Oh akeh. Okay. Rombongane Yakut milih Harso kabeh kok. Pali ya kejobong ya Bang Tanah Kisut. Sing gemblung-gemblung. Ya, lagune ireng manis. Oke, okay. Chandra Birawa, A.E. Joget bu? Iya, sih. Yeah.
Jeneng sanding kuno. Ajane sandinge lha nyoko nang endi? Ana kok kaya ngene. Kaya ngene lho nyoko bingung. Kowe ngalah kowe blek. Lho, aku kan kepenak to, Bu. Wajane kene golek jukit kan nang kebon. Ngene. Panah. Ngene kan kepenak. Nang kene bae timbang keselampluk. Lanjut, Kang Mas. Yo lanjut. Lanjut. Ayo, ayo.